Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismail. Halo pemirsa semuanya. Iki masak mending apa nih? Kali ini Mbak Deni Mbak Ismail apa menerima tamu? Madam acara buka bersama. Jadi satu kampung wis mau dikandani kabeh muter sapa sing gelem ora yo buka bersama. Tapi wis dikandani kabeh yo Pak yo ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Madam wis dipun bersama rezeki tambah lancar ben nyeprat ning gene awak dhewe ya Pak ya. Amin. Muga yo diparingi sehat koyo mae. Anu yo dikongkon ngeplok Mbak Madam. Kok mana? Wis tak kudu anu gawe video sithik edhe. Yo sebarat yo koyo guru. Yo. Mengper mak dewi jadi inspirasi ya menginspirasi bundel jadi menginspirasi semua carane dijak gawe video sedek ide padha nganu apa jenenge nyekel penggaweane berarti anu sedek ide berarti jarene ki mau yo wis tak gawe video tak padha gawe yo moyo yo hani padha gawe ning kono ngumpul mak bisa iso ngalami mbek momong wis ngene iki soal apa iso tembak Isma mbek Mbak Deni soal yo duwe cilik ana tok kemriek lho anu ki mau ki mulai dhisik ngadusi peri kan Mbak Sasa terus ameh ki mau golekno sampo masak aku mau masak sih masakan aku mangan apa ndak oleh ora oleh mangan iwak daging dadi nek tak masakno dhewe aku mau dhisik mbek Mbak Isma kan tak sip gumbal mbek iki ora nek ronone aku telon-telone mesti sampe masak dhewe sik nang kono mulai lempet-lempet padha mulai kabeh pemirsa ki mang delok kase padha ronon lan ini apa jangane ki mang kok karek nengi gak nggo es gak es teh tapi gak sitelen ini ngono lho aku diadai mantur mantur nih ning aja nganggo teko leh ndek es bar sitelen ini pemirsa lho Mak Dami sejak anu golek wong-wong. Heh. Wah. Anu, nyel marani wong. Mau diparani dipindho. Oh kae. Bose. Ya, tenang. Tenang, Bos. Nah, iya i. Nah. Lah kae wonge. Wes padha. Jongkoe. Ini wala tukang rewangnya semrepet donen. Soale semangat den keluarga besar. Wes padha rene pemirsa. Tuh. Tukang syutingnya doprok. Alhamdulillah pas buka bersama turun hujan jadinya di rumah pemirsa. Nah, kayak pasukan si bocil-bocil datang. Tukang sotenya lunggo gak maaf aku. Thank you.
Tuhan. Ya. Hai Pak Bu pemirsa. Mari kita mambak. Tak mau mangan. Ya Allah, ya Allah. Ya Mbak Yu, mam gak apa nih? Loro. Ya. Podo tanduk basum gak mambek lantang. Jek sedeng para wetenge. Gorengane apa? Lagi. Lagi apa pedes iki? Jane iki mau rong bar dateng nyanyek pemirsa ya Allah jember wong pin ising. Walah kecer Pak teleke Pak wis ngono ya pemirsa ya. Trake jebuk sik. Duwe anak ya ngene iki pemirsa aku iki mau ya wis rewangi saithik-saithik pemirsa ya iki mau nganu terhalang oleh hujan dadine ya ngono gitu ya. Jane penak nek ngrene njogo pemirsa ning nggone. Omah mangro omah usek-usek kan wis pokoke rezekine mak dhewe wis muga-muga tambah lancar sekeluarga diparing kesehatan umur panjang ya Allah. Pun ki yo melok seneng nek ger apa jenenge buka bersama aku sampai krungu andan iki mau merinding wis pemirsa. Wis ngono ya pemirsa ya jane mbek dene yo pengen ngono ki tapi wong ngono ki anggo mudah pemirsa rezeki kan ibu mikir rezekine melimpah ben koyo
Mak Damis pemirsa, ya Allah. Kemang melok ya, Pak ya? Melok rono. Wis ngono pemirsa ya. Nek enek klera-klerane Mbak Deni dan Mbak Isma dan sekeluarga kabeh ya disepuro sing akeh dan para subscriber Deni Isma, terima kasih banyak sing like, komen, subscribe dengan rezeki tambah lancar, diberi kesehatan umur panjang. Ya Allah. Mbak Deni pamit, becik ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.